Pembas ayam ini kita teng pundi? Ayam tata. Mboten di story. Story kan kan. Teng pasar pundi teng mriki napa? Teng kula wonten ndak boten. Oh. Atas niki nggih jualan. Spesial niki ayam nggih. Kanjeng dodol kali mboten mung nyet mawon. Niki tusuke benten, Pak. Biasanya kali nggih. Tusuke tumbas. Tumbas. Tapi tumbase mung di. Nggih pun dados. Katane kon. Sapu ketok ini. Nggih, sapu. Naik lebaran rame nggih, Pak nggih. Pol. Nerima pesenan barang jenengan? Nyewa rewang mboten. Ini sewa niku sing yang sami saja yo. Naik nyatekaken jenengan nerima barang napa mboten? Nggih, kadang-kadang nek sedhi ketok kuat. Misalnya betok niku napa bebek. Ya kan kok nggih. Nggih. Biayane pinten niku? Per kilo napa pripun? Kilo. Kilo. Oke. Per kilo pinten? Pinten? 50. Nek niku ora entuk. Nggih, entuk. Campur. Pipis apa di sana? Sugar. Pipis sama pun. Rata-rata songgin. Tapi wingi wonten tiang balon apa nggih? Napa saking songgin? Napa? Bakul sate. Ya. Napa? Napa? Ya. Mboten anu wonten sing mesen, jare mesene teng balok niku saking SMP ngidul apa enten bakul sate. Baru wonten tapi anu niku sare napa nggih? Anu. Iki duplikat. Napa? Sanes asli. Sanes asli. Iki duplikat iki nonton wae. Oh, dadi nerima pesenan. Mungkin tumbase mung songge. Ngot iki tumbas iki kan bar sadean. Oh, sadean meli. Iku nonton yang songge kata. Oh, kata nggih. Dadi mulya napa anu. Nggih. Kata. Asline saking songge. Mulut pas sampeane. Mesti beda. Soale wonten sing rahasia buat di parenatan.
nek niki benten nggih kali sate ambal. Oh, benten. Benten mulih. Ambal niku iki kene tempe. Nek niki ngangge napa? Kacang. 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 Nggih nek ambal. Nek rasane nggih. Nek kula seneng sing niki. Yang ambal sering malah sing ambal sering. Kan pak gitu. Betul khas ngerti kok. Khas ten banten. Halo, sing siji dipisah ora bumbune. Mbok nggo nandak. Yang setinggal dipisah pak anu gue lare 3 tahun sing kuat ngeonten anak kaya yukulon pun malah nonton sing doyan sambel nonton sing boten nangis pak benten-benten. Dos tigang dosa nggih Pak. Nggih. Sing botane ya sampeyan. Oh nggih. Matur nuwun Pak.